Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hafiz Andi Sururi dari kelas 8A MTS Pesantren Al-Amin. Motivasi saya mengikuti seleksi MKK untuk mengasah keterampilan saya dalam hafalan kitab kuning, sekaligus untuk melestarikan dan mengikuti budaya ulama salaf. Dalam kesempatan kali ini, saya akan menghafal kitab Safinatun Najah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun kelawan asmane Allah. Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang welas asih ing dalam akhirat blaka. Alhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah. Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh. Wabihi klan Allah nasta'inu nyun pitulung sapa kita ala umurid dunya yang ngatasi pira-pira perkara dunya wadini lan perkara agama. Wasalla muga-muga paring tambah rahmat tatim sapa Allahu Gusti Allah. Wasallama lan muga-muga paring tambah keselamatan sapa Allah ala sayyidina yang ngatasi Gusti kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyina kang dadi pungkasane pira-pira nabi. Wa alihi lan keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan pira-pira sahabate kanjeng Nabi ajma'ina ya sakabehane alihi wa sahbihi. Wala haula lan ora ana daya sumingkir saking maksiat ing Allah iku maujud, wala quwwata lan ora ana kekuatan ing ngatasi taat ing Allah iku maujud illa billahi angin kelawan pitulunge Allah. Al-aliyyi kang maha luhur sapa Allah, al-azimi tur kang maha agung sapa Allah. Faslun utawi iki iku fasal swiji. Arkanul Islami utawi pira-pira rukun Islam iku khamsatun ana 5. Syahadatu an nyatane nyekseni ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang den sembah kelawan hak iku maujud illallahu angin Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan setuhune kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Wa iqamus sholati lan jumenengake salat, wa itauz zakati lan meneke zakat, wa shaum ramadhana lan poso Ramadan. Wahijul baiti lan haji maring Baitullah man ing atase wong istata'a kang kuasa sapa man ilahi maring albait apane sapilan dalane. Faslun utawi iki iku fasal suci. Arkanul imani utawi pira-pira rukune iman iku sittatun ana 6. Antumina nyatane yen to iman sapa sira billahi kelawan Allah, wa malaikatihi lan pira-pira malaikate Allah, wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah, wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah, abil yaumi lan kelawan dina al akhiri kang akhir apal yaum, abil qadari lan kelawan pesane Allah, khairihi nyatane bagusnya qadari, wa syarrihi lan alane al qadari, minallahi hali tetep saking Allah ta'ala hali maha luhur sapa Allah. Faslun utawi iki iku fasal suci. Makna la ilaha illallah utawi maknane lafaz la ilaha illallah iku la ma'buda ora ana pangeran kang den sembah iku maujud bihaqqin kelawan hak fil wujudi ing dalam wujud illallahu ing Gusti Allah. Faslun utawi iki iku fasal suci. Alamatul bulughi utawi pira-pira tandane balik iku salah satu anak telu. Tamam khamsa asyarata nyatane sempurnane umur 15 apane sanatan taune fidzakari dalam bocah lanang wal unta lan bocah wadon wal ihtilamu lan ngipi metu mani fidzakari ing dalam bocah lanang wal unta lan bocah wadon ditis sinina krana umur 9 pira-pira taun wal haidu lan haid fil unta ing dalam bocah wadon ditis sinina krana umur 9 pira-pira taun. Faslun utawi iki iku fasal suci. Syurutu jizail hajari utawi pira-pira syarat oleh nyekupi watu dan kawis tinjak iku samaniatun ana 8. Ayyakuna ngatane yen ta ana apa istinjak iku bisalah sati hajarin tetep kelawan telu pira-pira watu. Wa iyyungkiya lan yen to bersake sapa al mustanji al mahalla ing panggonan najis. Wa alla yajifa lan yen ta ora garing apa an najisu najis. Wala yantaqila lan yen ta ora ngalih apa an najisu. Wala yatra
lan yen to ora nyerteka alaihi ing atas ilaihi ing atas najisu alaihi ing atas najisu apa akharu najis kang liya wala yujawiza lan yen to ora ngenani lan yen to ora ngliwati apa an najisu safatahu ing lemitane bokonge al mustanji wa syafatahu lan hasafai al mustanji wala yusibuha lan yen to ora ngenani wala yusibahu lan yen to ora ngenani ing najis apa maun banyu wa antakuna lan yen to ono apa alah jaru pira-pira watu iku tahiratan kang suci apa alah jaru faslun utawi iki iku fasal suci furudul wudu'i utawi pira-pira fardhone wudu iku sittatun ana 6 al awwalu utawi kang kawitan iku an-niyatu niat asani utawi kang kaping pindho iku ghusl wajhi wajah as-salisu utawi kang kaping telu iku ghusl yadaini maksud tangan loro na'al mirfaqaini ing dalam sertane kemiran loro ar-rabi'u utawi kang kaping papat al mirfaqaini ing dalam sertane sikut loro ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku mashu syai'in ngusap ing suci-wici minal wajhi minar ra'si kang tetep saking sirah al-khamisu utawi kang kaping 5 iku ghuslur rijlaini basuh sikil loro ma'al mirfaqaini ma'al ka'baini ing dalam sertane kemilan loro as-sadisu utawi kang kaping 6 iku at-tartibu urut-urut faslun utawi iki iku fasal suci an-niyatu utawi kang aran niat iku qasdus syai'i nejo ing suci-wici muqtarinan halih bebarengan apa qasdus syai'i bi fi'lihi kelawan nglakoni asy-syai' wa mahalluha lan utawi panggonane niat iku al-qalbu ati wa talaffudu lan utawi ngucapake biha kelawan niat iku sunnatun sunnah wa waqtuha lan utawi waktune niat iku inda qasli awali juz'in tetep ing dalem nalikane basuh kawitane juz minal wajhi kang tetep saking wajah wa tartibu lan utawi kang aran tertib iku alla yuqaddima yen to ora disiake sapa al mutawaddi udwan ing anggota siji ala udwi ing atase anggota kang liya faslun utawi iki iku fasal siji al ma'u utawi banyu iku qalilun ana kalane kang titik wa katsirun lan ana kalane kang akeh al qalilu utawi banyu kang titik iku ma banyu dunal qullataini kang tetep ing dalam saknisore rong kola wal katsiru lan utawi banyu kang akeh iku qullatani rong kola fa aksara nuli hale luwih akeh al qalilu utawi banyu kang titik iku yatanajjasu ati najis apa al qalil biwuqu'in najasati sebab tumibane najis fihi ing dalam al qalil wa illam yataghayyar senajan arep dadi awah apa al qalil wal ma'ulan banyu al katsiru kang akeh apa al ma'u utawi banyu al katsiru kang akeh apa al ma' iku la yatanajjasu ora dadi najis apa al ma'ul katsir illa idza taghayyara angin ing dalam nalikane dadi awah apa ta'muhu rasane al ma'ul katsir aw launuhu utawa warnane al ma'ul katsir aw rihuhu utawa ambone al ma'ul katsir faslun utawi iki iku fasal suci mujibatul ghusli utawi pira-pira perkara kang ngajibake adus iku sittatun ana 6 ilajul hasyafati nyatane mabuna syafah fil farji ing dalam farji wa khurujul mani lan metune mani wal haidul lan haid wan nifasul lan nifas wal wiladatu lan nglahirake wal mautu lan mati faslun utawi iki iku fasal suci furudul ghusli utawi pira-pira fardune adus iku isnani ana loro an-niyatu nyatane niat wa ta'mimul badani lan ngeratani badan bil ma'i kelawan banyu faslun utawi iki iku fasal suci surutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu iku asyaratun ana 10 al islamu nyatane islam wa tamyizu lan tamyiz wan naqau lan bersih anil haidi saking haid wan nifasi lan nifas wa amalan saking barang yamna'u kang bisa nyegah apa ma usulal ma'i ing tumengkone banyu ilal basyarati maring kulit wa alla yakuna lan yen ta ora ana iku ala utwin ing atase anggota iku ala utwin tetep ing atase anggota apa ma barang yughayyiru kang bisa ngawake apa ma al ma'a ing banyu wal ilmu lan ngawerwi bi fardiyatihi lawan kefarduan wudu wa alla yuqaddima wa alla ya'taqita lan yen ta ora nekotake sapa al mutawaddi fardhon ing fardhu siji
Min furudihi kang tetep saking pira-pira fardhu wudu sunnatan ing sunnah. Wal ma'u lan banyu at-tahuru kang bisa nyuciake opal ma' wa dukhulul waqti lan manjinge waktu salat wal muwalatu lan nuli-nuli ita imil hatasi ketuwe wong kang langgeng hatasi. Faslun utawi iki iku fasal suci nawaqidul wudu'i utawi pira-pira perkara kang batalake wudu iku arba'atu asya'a papat pira-pira perkara. Al awwalu utawi kang kawitan iku al khariju barang kang metu min ahadis sabilaini saking salah sijine dalan loro min kubulin bayane saking kubul au duburin utawa dubur rihun nyatane angin au ghairuhu utawa liyane rihun illal maninya ageng mani asani utawi kang kaping pindho iku zawalul aqli ilangnya akal binaumin sebab turu au ghairihi utawa liyane naumin illa nauma qaidin angin turune wong kang longgo memakinin kang netepake sapa qaidin maka atahu ing gon lungi qaidin minal ardi saking bumi as-salisu utawi kang kaping telu iku iltiqa'u basyaratai rajulin ketemune kulit lorone wong lanang pamratin lan wong wadon kabiraini kang gedhe sapa rajulin pamratin ajnabiyaini tur kang liya sapa rajulin pamratin min ghairi hailin saking tanpa aling-aling ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku masuku bil adami jumak kubule anak adam aw halqati duburihi utawa jemak kolongan dubure al adami bibatinir rohati kelawan jerone epek-epek au butunil asabi utawa pira-pira jerone pira-pira driji. Faslun utawi iki iku fasal fiji man utawi sapane wong iku intaqada dadi rusak apa wudu'uhu udune man haruma mengko haram alaihi ing atase man apa arba'atu asya'a papat pira-pira perkara. As-sholatu nyatane salat wa tawafu lan tawaf wa masul musafi lan gawa musaf wa hamluhu amasul musafi lan jamak musaf wa hamluhu lan gawa musaf wa yahrumu lan haram alal junubi ing atase wong kang junub apa sitatu asya'a 6 pira-pira perkara. As-sholatu nyatane salat wa tawafu lan tawaf wa masul musafi lan jamak musaf wa hamluhu lan gawa musaf wal lubthu lan mangkon fil masjid ing dalam masjid wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an wa yahrumu lan haram bil haidi sebab haid apa asyratu asya'a 10 pira-pira perkara. As-sholatu nyatane salat wa tawafu lan tawaf wa masul musafi lan jamak musaf wa hamluhu lan gawa musaf wal lubthu lan manggon fil masjid ing dalam masjid wa qiraatul qur'ani lan maca Qur'an wa saumulan poso wa talaku lan den tolak wal mururu lan melaku fil masjid ing dalam masjid in khafat awan wedi sapa al mar'ah talwithahu ing gopai al masjidi wal istimta'u lan ngalap supa bima kelawan anggota bainas surati kang tetep ing dalam antarane pusar barukbati lan dengkul. Faslun utawi iki iku fasal suci asbabut tayammumi utawi pira-pira sebab tayammum iku salah satu ana telu faqadul ma'i nyatane kasepen banyu wal maradu lan loro wal ihtiyaju lan butuh ilahi maring ma ya atasi hayawanin krana nglaki hayawan muhtaramin kang den mulyake syara apa hayawan ghairul muhtarami utawi hayawan kang ora den mulyake syara iku sitatun ana 6 tarikus salati nyatane wong kang ninggal salat wazani lan wong kang zina al muhsanu kang den reksa sapa zani wal murtadu lan wong kang murtad wal kafiru lan wong kafir al harbiyu kang poso merangi sapa al kafiru wal kalbu lan asu al aquru kang galak apa al kalbu wal khinziru lan celeng. Faslun utawi iki iku fasal suci syurutut tayammumi utawi pira-pira syarat tayammum iku asyaratun ana 10 ayyakuna nyatane yen ana apa tayammum iku biturabin tetep kelawan lebu wa ayyakuna lan yen ana apa turab iku tahiran kang suci apa turab wa alla yakuna lan yen ora ana apa turab iku mustamalan kang wis gunakake apa turab wa alla yukhalitahu lan yen ora nyampuri ing aturab apa daqiqun kalbung wa nahwu lan sebatanen daqiqun wa ayyaqsitahu lan yen nejo sapa al-mutayammimu ing aturab wa ayyam saha lan yen ngusap sapa al-mutayammimu wajahahu ing wajahi al-mutayammimu wa yadaihi lan tangan lorone al-mutayammimu bidarbataini kelawan rong pukulan
wa ayyuzila lan yen to ngilangi sapa al-mutayammimu an najasata ing najis awalan ing dalem kawitane wa ayyajtahida lan yen to nemen-nemeni sapa al-mutayammimu fil qiblati ing dalem arah kiblat qablahu ing dalem sadurunge tayamum wa ayyakuna lan yen to ana apa at-tayammum iku ba'da dukhulil waqti tetep ing dalem sakwise manjing waktu salat wa ayyatayammama lan yen to tayammum sapa al-mutayammimu iku likulli fardin krana saben-saben ibadah fardhu siji faslun utawi iki iku fasal suci furudut tayammumi utawi pira-pira fardhu tayammum iku khamsatun ana 5 al awwalu utawi kang kawitan iku naqlu turabi pindah lebu asani utawi kang kaping pindho iku an-niyatu niat as-salisu utawi kang kaping telu iku masul wajhi usap wajah ar-rabi'u utawi kang kaping papat iku masul yadaini usap tangan loro ilal mirfaqaini tumeka maring sikut loro al-khamisu utawi kang kaping 5 iku at-tartibu urut-urut bainal masataini ing dalam antarane usapan loro faslun utawi iki iku fasal suci mubtilatut tayammumi utawi pira-pira perkara kang batalake tayammum iku salah satu ana telu ma nyetene barang abutala kang batalake apa ma al wudu'a ing wudu warditatu lan rita wa tawahumul ma'i lan nyangka wujude banyu in tayammama lamun tayammum sapa al mutayammimu li faqadihi krana kasepen alma faslun utawi iki iku fasal suci alladzi utawi barang tadhuru kang bisa suci apa alladzi minan najasati bayane saking pira-pira najis iku salah satu ana telu al khamru nyatane arak idza takhallalat en dalam nalikane dadi cuka apa al khamru binafsihi kelawan awak dhewe al khamru binafsiha kelawan awak dhewe al khamru wajiltul maitati lan kulite hayawan idza dubiqa en dalam nalikane den sama apa jildul maitah wa malan barang soro kang dadi apa mah iku hayawanan hayawan wallahu a'lamu bissawab.